senar murahan. Ya pusingan waluri biasa isi materi, Bro. Buat ate ngaku ki, Bro. Wah, mulai teko watere iki. Ngosek Gus, minggir sik Gus, minggir sik. Iya rono aku rono ora usah bingung lho iki. Wah, lho Mas. Weh. Lu kok dientokke lek dodo ndi tak soting. Wis. Jan. Iki mancing bersama Rene Mas. Iki karo pemula-pemula aku mancinge umpungane. Namoke dilekne ketok. Iya kedialaman lho padi aku. Hajar sik, Bung. Hajar sik, Bung. Bung. Gulu Mas, ngajire 3 jari gemuk Mas. Wah, lho. Keto Mas. Iki pas nang kene iki Mas lho. Iki Mas pala, ini Mas tertutup. Ora kena Mas. Iki jan budu-budu pemula. Ngono ora kena. Jan. Pokoke pol-polan lu iki meneh samsaya gelu kae to Lek. Hajar Lek. Hajar. Lah. Wah. Oh my god. Lu ajar Gus. Lu ajar Gus. Wah. Kaya Werkudara nek ada. Hajar le. Iki ra tak edit lho Mas iki Mas. Wis ayo, hajar lu lah. Ambles kurang nengah nggone sampean le. Wis Bung, tenang Bung, kalem Bung ini Mas. Ini udah dapat banyak Mas. Sayang saya datangnya lambat. Gentes teko diudohi ngonan langsung mancing seplung lap langsung ki. Lah kayak gelu Mas. Gelu lho Mas. Lho. Allah. Oh my god. Wah. Lho Mas. Genmu ketok ra. Aku ora ngaling-alingi lho ora kok uring-uring. Wah, genten tak uring-uring kowe. Rada nengah sithik, Lek, ora kono kuwi. Angkutan. Ora tak ganti ngene senare. Sing gelasan. Heeh. Lho Mas, wis entuk aki-aki. Titani nak esuk mancing nang kene Mas ya. Nak sore awan. Gus, hajar to Gus. Hajar. Lho. Ngasih ngos-ngosan. Pokoknya titani ya Mas ya. Nah esok mancong pertelon kene pengkol. Nah awan menjelang sore neng glombiarane wingi kae Mas. Wah iki jos Mas. Gelu pong, ajar pong gelu Mas. Ini tanpa rekayasa, tanpa editan sama sekali nih Mas. Lu, wah, inilah real dari mancing yang bergembira Mas. Lu, ya, mancing ki aja sedih-sedih iki. Iki aku siap-siap nyotingi kaya kiper lho Gus. Wah, ayo lagi. Pertahankan, tingkatkan prestasimu Lek Dodo. Ayo, wes. Wah. 1, 2, 3. Ayo, entok gelas, Bang. Bang, entok gelas. Hajar. Wah, galah ra kena. Waduh, ngonoan Mas. Wah, ngosek tak abani. Ngosek. 1, waduh aja ditarik sale. 1 wis digetak 1. Wah, Jan. Wae kaget. Wes. Wong kudune 3 tak 1. Sabar. Iki Gus, 1, Sabar. 2, sabar aku Gus. Sabar. Sabar aku ki. Kaya nggonku mau lho nak mancing aku ngono ndul-ndul sep ngono lho Gus. Wes.
Ayo, Pong. Lho, alah. Iki kok siwak dadi tok lho, Mas. Wah. Pong, hajar, Pong. Lah, kae gelo. Gelo Mas wah jian. Ore ore, ore ore. Iwak. Wah, iki spesial untuk syuting Lek Dodo kali ini. Ayo Lek, liyane ra tak gateke Lek. Mung sampean tok Lek. Iya. Sik Lek. Sik sebentar Lek, sebentar. Aku alon-alon ngabani nih Lek. Aku aduh, entek pakanku. Wah. Jan. Lho Mas, suasanane Mas. Menggeh. Iki Mas Palah ya gek nyoting ya. Aku disoting aku ya iki Mas. Wah, ngosek to Pong durung tak abani kowe iki yo kuwanen kok. Satu. Waduh, udutku mare mati arep ngabani ra sida meriah nek udut entek iki. Wah. Ben mili rada nengah Lek, mili rada nengah Lek kaline Lek. Lah. Satu, ayo. Siap Lek Dodo. Nget. Alah. Akhirnya ndak kena saudara-saudara. Master Dodo terlambat menyapu bersih. Wah, petel Mas malah. Wah. Sungsek, Gus. Kowe malah menyerah, Gus. Kowe iki nggonku ana jopone barang pancinge ora kok to nyanyu ngliwati ngono kuwi. Wah, wis sulaya Mas kanca kuwi jeneng. Strategi ya. Wis. Ayo Lek, tak syuting sik Lek. Wah, ayo Pong. Wah, jan pol-polan. Jam piro, Gus? Ayo Lek, spesial nyoting sampean. Ora mancing ra apa-apa aku. Wis. Aja grogi tak syuting Lek. Galo Mas. Uluh. Keto Mas brote Mas. Loh. 3 jarian Mas. 3 jari Mas. Waduh. 1 2. Aduh, rasida Mas. Telat. Ayo. Slep. Ra gelem ya. Lah ini dia kena kudune Lek. Wah, saudara-saudara ndak jadi. Loh. Wah. Ini dia lho Mas. Lah, lho. Titiknya di situ Mas. Dikelekke 3 jarian ter. Lho. Ya mulai gane sampean ter. Nyut. Ya nggo pancing nggonku Lek sampean. Kurang jero sampean iki Lek. Ora tenan kuwi nak semono kurang jero wis to. Nggonku jero lho, Lek. Naga rada jero kok. Untuk hari ini kita cukupkan dulu, Mas. Ini kedalaman ideal 40 sampai 50 cm Mas ini haupnya. Ketika kedalaman kurang mungkin ikan responnya kurang juga Mas. Tapi enggak tahu namanya rezeki, Mas. Dulu itu Mas. Oke. Mudah-mudahan terhibur, kurang lebihnya mohon maaf. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you next time. Bye. Ayo Bang. Alah. Ra kena Mas, wis ora apa-apa.